lintang dari sama turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun turun ke hati sugeng dalu para pamirsa monggo pinarak ingkang sekeca sinambi meresani kesenian Jawa ketoprak saking dusun Turireja menawi kersa enggal pindha wonten daleme Bapak Sukono regane murah boten neko-neko namung cukup 15 juta dadi wong urip aja seneng maido karo kancane sing isih bodho mula sing apik dulur ayo dinehi conto sing elek ditinggal sing apik dienggo mula aja padha seneng cungkrang mundak mengko digetingi wong berang alus ta alus ta ayo sregepongi bangga uripe besok ben padha genah kotok-kotok unine tekak piring cilik jenenge lepek nek kerupuk ketandut arane krecek wong wedok seneng luyur bengi jenenge betah melek edan betah melek masak omah tak betah melek tahun 45 Indonesia wis bisa merdeka presidene Bapak Soekarno uripe rakyat wis bisa mulya nomor loro Presiden Pak Harto bener le sing dikenal Bapak pembangunan kita halus halus kabeh rakyat wis padha ngrasakno bareng lengser utange sak Gunung Bromo waduh diterusno Bapak Habibie najan piyaine cilik ahli teknologi timur-timur merdeka Indonesia sing rugi presiden dilengser mergo didemonstrasi dibacotno presiden Mbak Gus Dur sing dikarepno kabeh pejabat kon jujur nanging sayang ake oknum do nyelamur alase ente do dijarah ajur mumur tulung rampung diterusno Bumi Gawati salah siji presiden putri ya bener telung tahun menjabat utang bisa dikurangi barang nyalon meneh rada di ketune setengah mati diterusno presiden SBY atas kemiskinan iku sing dadi programe wong cilik-cilik ditumi BLT nanging sing paling mumet-met sing dadi RT ngono ya ayo nek saiki presiden Pak Jokowi anyar ya
revolusi mental program nomor siji lagi hitungan bian geger setengah mati timbang aku memedot tipiku terus tak pateni. Ya wong aku timbangi mikir-mikir melok mikir negara mikir keluarga aku wis bileng ya mikir jaringan lagu ini wis bikin apa ya Dugano joget mari joget joget wak jo kaget la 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 ayo berjoget bersama-sama paling enak teman tenanyar sing dijaluk konco nendang buyar jam songo bengi terus dom lebu kamar tekan neng rao koyo temanten baru sing dikarep no kabeh dondang do metu loro-loro ne terus mateni lampu tekan jerum buka roti bolu ngeyani moro tuwo bisa mendapatkan oh gadis manis yang menjadi rebutan sampai mati akan aku perjuangan bocah ayu anak bayan ketanan ya kenal kok iya ya sore mang opo aku ngluyur sarinten meresi klopo cekap sak monteng kidung malang kekek kulo saem boten monggo kerso menawi lepat nyuwun ngapura wis senggak ora laras blas yo. Ha yo ben kok yo. Lho mosok senggak kok. Eh kabeh kahanan. Lho kahanane piye? Aku ngedrop kok. Lho. Kowe iki bangsane HP opo piye kok ngedrop barang baterai HP ngono yo umum. Ana wong ngetik ngedrop iku. Lah sapa wong e ra ngedrop wong sangkat aku lho, Mat. Lho ngedrop kok pikir opo? Lah enak-enak ketoprak dame-dame seneng-seneng aku agek dandan roro byuk-byuk gegete mbok kok. Aku nek ora cah ngono iku aku wedi kok. Eh cah nom-nom do ngono ku mang. Alah iklan iku iklan. Iklan. Lah kok iklan iki? Lho cara tipine iklan ngono lho. Selakan. Lah iku mang aku roh ngono iku ya to. Heeh. Cekekal gagenen anak wedan ngumadeg pedak tak tinggal aku gagenan nututi. Waduh nek ngono cancut taliwondo. Peduli karo kahanan jenenge. Aku tetep ambek kahanan tetep peduli. Eh apik nek ngono. Dadi sakake nek do nganti tukaran jane wong tukaran ngono e padha rugine. Ya rugi. Lho kowe terus apa ke melu rewang-rewang misah bocah sing do gelut? Ora kok misah wong gelut wong royoan cah gede-gede aku mbok kon misah iku apa ya wani. Lah kowe kok terus melok campuh karo bocah-bocah nom-nom sing do tukaran apa ora gak misah sing do gelut? Ora misah aku gagenan nututi iku golek keceran sandal po HP menawa ana kok ya. Wah. Serang genah apik ngono sing mbok pikir untung emahe. Aku ndek nane tewas oleh sandal sisian kiwa kabeh kok. Kowe iki aja seneng apa ki golek untunge awakmu dhewe. Iya nek iya, lah nek ono nyasar piye? Kok nyasar? Tegese iki nek watu kira pengantem musuhe malah nyasar bathok. Lah ning petengane grunu-grunu asaku walah meling-meling iki apa kesorot lampu aku nasaku HP. Jebule. Tak cuwandak tak tubruk biyuk. Heeh. Telek.
Salam. Leru. Lah sorot lampu ketok meleng-meleng e. Wah, sing padha karo aku nganane. Begini. Main nang ledok. Ya. Manggonku ra awal lemari ne kae sing tak gumacake awal lemari ne. Wah, wong sing kae lho. Pas gas desa kae. Lah iya ning ledok todanan wingi ta ya. Heeh. Tono suwe ga aku ngenteni aku ngantuk. Heeh. Apa ku ngantuk cah ana wedang kopi nang dhuwur lemari gone sapa ngono batin iku ra gone kanca-kanca ngono. Iya. Warang candak cek tak ombe glogok-glogok jebule apa? Lha apa? Ora wedang kopi. Tibake apa? Jelantah wong edan. Ya ke lunyu gorokan. Iya. Wis seneng amu. Wancene jene cah nom dot. Ya ana sing ngomong jare golek jati diri ngono ku ya ana. Wis ora kena dipaido. Ana sing ngomong kepengin ngetokno akune iki ya ana. Oh, janjane nek dipikir ngono ki padha rugine. Padha rugi. Cara capoke cah sekolahan pelajarane karek ngandakno. Kalah jadi arang, menang jadi apa kaya abu. Tok wali ane menang jadi arang, kalah jadi abu. Tegese padha rugine. Padha rugine menang rugi, kalah ya rugi. Marai piene wong bocah nom rung mikir butuhan beda kaya ampe aku. Ampe mikir tukaran wong piye wong mikir butuhan sesuke bileng dase kok kok tukaran barang. Iya ya. Jare jare wong tua-tua lah kaya do ngandani. Ayo sing rukun cah wong karo kanca. Cerah gawe bubrah, rukun gawe santoso. Ya, bersatu kita teguh, bercerai rabine. Lah piye lah Dot? Kuyan kok ngono. Lah kok cepiye iki kok iso? Bersatu kita teguh, bercerai kita rabine. Tuh ra ngono. Kuwi hobi marai kok ya. Enak iku opo? Lah kowe ape gawe pabrik anak opo piye? Anak itu pabrik. Lah bojo siji iso ngetokno 5, lah kowe nek bojomu genep 3 4 to malah kaya pabrik ae. Ndak 20 ngono. Mbok anggap bojo kuwi babonan. Neng kelinci piye kok iso? Neng menawa penak cara kowe dhe anak 20. Penake manggon ndi? Uripmu mesti mulya kok malah gawe rekoso kok. Lah gene. Kok dhe anak 20 dek penak urip mulya iki dalane piye kok iso? Nalare iku piye? Wis pokoke cicilik dipuk-ipuk dingoni sing tenanan ya to. Engko wayah gedhe pendak pon tuntun sitok ning ponan. Pendak pon tuntun ning ponan dak kowe mulya ora usah. Mergawir kosong orang ngono anakku mbak anggap cempe apa biye akhir lemu ada juga ponan itu lah kok ya nonanya kok pengen rasa mikir abinnya kayak mikir anak ame bingung kok pengen abinnya ayo rong puluh kok mulia aku lima aku anggir so rasanya sirahku bileng separuh lah iya aku mikir bocah lima sekolah kabeh itu rasanya cemot agak mikir bapak koro sekolah iya tau urung kone apa kaya upaya bodoh lu kok no salin urung nek pas do pilek ya siji pilek, siji murus. Ah jenenge wong tuwa, sak ora-orane iki masa depane anak iku kudu iso melok mikir. Lah sing paling abot rak nggon niku, Dot. Lah kok paling mikir perkara masa depane anak, mulo wong tuwa iki jare tanggung jawab. Lah iya mesti no. Lho ning nek kowe mikir kahanan saiki lagek ben taune lulusan bocah sekolah kaya ngono akiye. Lah terus anakku iku limo kira-kira iku do iso nyambut gawe apa ora lho. Gak bileng wong tuwa ngrasakno. Andani yo mikir ning aja nemen-nemen dadi wong tuwa. Bab perkara nasibe anak ya to. Menungsa urung lair ning alam donya jarene Mbah Yayu utawa Parwinasis 50 taun sak urunge iki wis dicatet ning kono lho ning konone ngaduh. Nang ndi? Waduh. Aduh iku ndi? Ya cara kowe ngojek iki 150 rung arah ketekan kok. Waduh. Dadi kira-kira iku wis ana dalane pangan dhewe dia. Lah wis ana jadangane dhewe dia. Ora usah nemen-nemen leh mu mikir ngul kenceng leh mu mikir malah kena stroke lho. Kowe ninggalno anak 5 gak sakno. Walah iya ya. Lah nek anakku urung dadi wong ngatros aku wis kena stroke pris malah nasibe bocah piye? Lah nek nasibe bojomu aku gelem nanggung. Nek bojoku? Kowe aku gelem ngopeni. Ngopeni. Lah anakku. Anakmu ya tak lebokne panti asuhan kok. Lapo kok mbok ngopeni anak 5 aku anak sitok dhe bingung kok. Abe ya kowe. Wis ra genah blas.
bocah limo ini nek ngono kira-kira ya wis ana dalan rezekine ya Dok. Wis ana jadangane dhewe dalan rezeki iki wis binare sing kuwasa. Ora usah mikir abot-abot. Ning iku kira-kira persaingane wong apa tenaga kerja mesti pendak taun saya akeh Dok. Tapi kira-kira ngono kuwi iso ben iso mergawe apa ngono lho. Lho lho. Titinane piye? Awak dhewe kan urung ngerti, Dot. Mosok kowe ngene iku ora paham karo ana sing ngandani apa piye? Sing ngandani ya sapa kok? Bocah. Kira-kira besok iki ape dadi apa nyambut gawe apa kena mbok ketarane cilik asline kok nek ketiten lho. Ngono. Dadi biasane cilik iki senengane apa ngono kena dolanane iki apa? Lho iki biasane bocah nek kreatif gitu to. Iya. Ngene iki ketara. Ngono. Lho nek iku kabeh anakku lima iku beda-beda to. Beda-beda. Berarti sok ben nyambut gawene ya beda-beda. Ngono. Ngono ya. Anakku sing nomor 1. Ngene. Iki senengane rak dolanan obeng, drei. Terus etok-etok dandani sepedae ora malah apik ning malah bobrok. Ngono iku lha aja mbok amuk, iku mertandakno kreatife bocah lho, pertumbuhan otak dandani. Ngono. Cilik kok seneng etel-etel utawa dandan nganggo peng, nganggo tang. Sopo ngerti sok ben anakmu iso dadi montir kondang. Ngono, Dok. Rumahmu kena nggo dalan pangan to? Lho iya, lho montir iki saiki akeh sing butuhno lho, Dok. Nyoplok mur sitok 5000 lah kowe sedina gelem nyoplok mur sak tomblok nang dhuwit pira? Lha iso ya. Mur tak tomblok ditelumpukno. Bar to dienggo guru ki kowe ya. Bosok kowe senengane. Nyoplok mur ate nganti sak tomblok iki. Lho saking ramene oleh buka bengkel ngono lho Mas. Bengkele rame. Iya to wong saya suwe iki montor saya akeh. Lho nek dadi montir mesti ya lapangan pekerjaan jelas saya apa ki kesempatane saya akeh ya. Kowe dak oleh baten. Iya ya. Ngene iki cocok ketokane cocok do nek tak rasak-rasakno iki. Ora cocok, Gen. Cilikane senengane dolanan tang, dolanan drei obeng. Gede-gede iso dadi montir. Kula aja diamuk, aja diseneni. Wong tuwa nek iso iki diarahno sing genah. Ini lho le carane dak ngono. Dikandhan-kandhani. Syukur iso disekolahno nang ngono kae apa dikursusno ya. Iku anakku sing nomor 1 to. Sing nomor 1 bareng. Ya terus karepem. Terus nomor 2. Sing nomor 2. Sing nomor 2 kae bedone senengane. Ya kok beda. Senengane iku sing nomor 2 kan wedok. Senengane iki dolanan lemah, diulet karo banyu nek bar dibunteli. Terus ngirisi apa kae gedebok nek kancane teko. Iki lho nek ape tuku sego, iki lho lawuhe, iku anakku sing nomor 2. Senengane dolanane ngene iku buntel-buntel lemah. Iya. Terus ibu-ibu didol. Pasaran-pasaran. Anek anak apa ngregeti omahmu lah ngene iku aja diamuk. Walah anger dina iku blasah nejoganku. Lah aja diamuk nek iso dikandani sing apik diarahno. Ngene lho nduk carane dodolan iki. Ngono. Mbok menawa insyaallah ya anakmu somben iso bakulan sego ngono. Ngono ya. Iso buka restoran. Lah aku nek ngono lah somben iso mangan enak ora usah bayar. Saya tua saya mulya. Saya kepenak saya mulya upamane kok anakmu buka restoran. Lha wis wengi ya ta. Lho ngene iku cara gantek dak kowe sing ngentekno sisane. Ya penak ora. Masa wong tuwa nek tukang ngentekno sisa lho to. Ya kok pokoke mau wong ora tuku ae. Oh nek masa tukang ngentekno sisa nek wong resing do tuku-tuku gantek ngono ku. Lah wong edan lah apa kok sisane wong sing tuku. Maksude sisane sing gak payu isih didol mau lho. Timbang gantek mubazir. Apa? Mubazir. Ngono. Mubazir cinta ngeteko cucuke. Lah. Gawan lahir. Ngono ya. Dadine kira-kira panganan timbange dibuak. Dibuak. Monggo wis wetune wengi cara didol sesuk malah opoke ngedono pasaran. Rusak kualitas. Kalit ngono ya. Jaga mutu. Alon tak entekno aku. Mangane nek ora mbayar dak malah awakmu tipluk-tipluk. Yo cocok iki. Kene iki nek ora ketemu kowe isine mok bileng mikira nasibe anak. Aku timbone karo wong e kok gak mentalan sampe. Iya, Dok. Ngomongi. Anakku sing nomor 3 kan lanang. Sing nomor 3 lanang po? Lanang. Lah terus? Wah, kae beda neh senengane. Bedane? Wah, ya padha dene ngulet lemah ngono kae campur banyu. Ning ora dibunteli ora diapa-apano, disusuk karo cethok di teplok-teplokno gedhengku pawon. Senengane dolanane ngono. Iya. Iki kowe kudune bangga.
Bangga piye? Ora karu-karuan gedhek pawon gawas, rupane sara ontro saiki. Ning iki ngetokno kreativitasnya bocah, kecerdasannya bocah. Mosok ngono? Rumangsamu. Lho ngono kuwi sok ben yo iso mergawe. Lho ora iso piye wong cilikane wis ngetokno bakate re. Kok senengane teplok-teplok gedhek nganggo lemah, nganggo cethok. Sapa ngerti sok ben anakmu iki iso dadi kuli batu, tukang bangunan, ndak mundake dadi mandor, bar dadi mandor dadi pemborok. Kowe digawekno madu rumah tingkat. Kok nanggo dhuwur. Kowe nek angu-angu dak kaya Dora ndak sembo. Anggo dhuwur. Aku kondur kok Dora. Dilalangku anak mlewat nggo bedil-bedil jasku. Omongan wis ra genablas wong tuwa tek digondur kok Dora iku. Lah manggo ning dhuwur kepenak angu-angu ketok dhuwur dak kaya Dora piye mangok-mangok. Paribasan. Omah apik ra usah ngundang tukang. Wong kok anakku iso dhewe. Iya. Cocok ngene iki nek ora ketemu kowe bileng lho aku. Mikirno nasibe bocah lho, Dok. Aku iku mbah ambek wong gak mentolok, Mat. Ku anakku sing nomor telu, urung anakku sing nomor papat. Sing nomor papat. Wala beda neh. Ya terus. Wala senengane iki gawe jogangan, latarku kuwi dipuaculi, digawe blombangan, lho. Diduduki. Diduduki. Seneng duduk-duduk lemah. Aja mbok senani lho, Dok. Sing maune iki rata dadi jeglang-jeglong ra karu-karuan gara-gara anakku sing nomor papat lho, Dok. Cah lanang sing dadi apa sumpitmu? Ora apa-apa, ora masalah, aja diamuk. Ora masalah piye, Dok. Perlu diwarahi lho, sing apik. Aku mah rak wis kandha bocah ngene iku wis ngetokno bakate lho ngono. Ya iso nyambut gawe. Kok ora iso gene ne iso kira-kira sing bakal mulyakno kowe barang ya iki kok. Mosok hubungane apa seneng gawe jogangan blombangan kok iso mulyakno wong tuwa. Hubungane apa? Secara iso mergawe apa sumpen ngono ku? Senengane kok duduk-duduk lemah insyaallah ya to. Anakmu sok ben pinter duduk kuburan. Penak pura. Telek. Lho kok telek iki? Hawo, gawean ada tukang duduk kuburan iku ndak. Lho ora butuh sekolah dhuwur-dhuwur ning kayane kan mesti ketok. Apa kowe nanggon aku tukang duduk kubur iki pake oleh-oleh apa selawat? Oleh selawat iku lho kok kaya-kaya kondi. Iku mbok nggo contoh ning nggonmu ning daerah Blora ya to. Heeh. Kowe nek ning Jakarta ngerti dhewe, tukang duduk kuburan iki sak peluangan siji. Borongane 5 juta. Iki nek mayit utuh lho. Walah, nek mayit totor remuk. 10 juta. Bayangno nek anak entuk borongan cara ana wong mati 10 wong. Ora sugih dadak. Sedina entuk 10. Mayit totor kabeh remuk kabeh. Walah. 10 juta ping 10. Lah, walah 100 juta. Kaya gedhe jebule, Dok. Wek tuwek dak kowe turu bantalan duwe. Akhirnya jebule-jebule orang sembarangan ya. Lah iya ngono lah. Tukang duduk kubur nek nang kutha gedhe borongane ya. Borongan kuwi larang. Larang ya. 5 juta nganti 10 juta. Ngene kok gawene tak amuk anakku. Wong edan iki kok dadi amuk. Jebule ya. Iso dadi dalane rezeki ya. Ora usah mbok sekolahno dhuwur-dhuwur ngentekno biaya. Sing penting mbok warai anggere bocahe sregep, tenagane rusak. Kuwi iso. Ngene iki sampean aku ya melok seneng mergo anak-anak tek ndek kaya gedhe. Nek ra seneng kene wae nang tukang duduk kuburan sampean ra samek uang. Lho, adek ra samek uang iku. Nyawisi kowe. Lho. Dadi anu aku digawekno kuburan anakku dhewe. Ya ngono ya kena aku wong anakmu ya akeh kok ya. Apik ngono wae. Wis ora ngarane jare Mbah Yai ke kondo. Apik-apik wong kene eling mati lho ngono lho. Oh ngono ya. Iya wah sing paling ya nyenengno ya gemesno ning ya gregetno anakku sing nomor 5. Lah gini ya. Kan bocah wedok. Wah aku iki mir kuwatir bocah wedok. Lah kok mir kuwatir gene bocah wedok. Ora masalah kok. Anakku sing nomor 5 bocah wedok cilik ya. Senengane iki maca. Maca. Heeh. Kuwi anggar baratu sesuk ngono ku alah nyilah lipene mbok ae. Ulipenan menger-menger alise dikuandeli nganggo botelot. Wedaan lho ngono ku sampean kira-kira semergawe apa ora? Bocate ngono ku watak endang keset. Kowe kudune malah bangga. Bangga apane? Lho sing kira-kira nurun karo kowe ya anakmu sing guri iki. Anakmu sing papat tak bakate wis beda-beda kabeh. Yo to. Ya oke wong seni kira-kira sing ape nurun, nunggak semi ya
anakmu sing buriki ngono. Sak ora-orane ke wong seni ana sing nurun lho ngono. Seneng maca anakku. Eh, seneng maca sapa ngerti anakmu sok ben glemel ngetoprak dadi andong-andong ngono iku mang. Sing bagian nyanyi-nyanyi mang. Walah andong-andong kula ngono ketok sepele ning wangen lho. Walah trimo nyanyi ngene-ngene. Lho saiki ngapalno lagu-lagu kadang seminggu iku lagu ganti, seminggu ganti neh. Iku nek ora bocah cerdas pikirane angel ngapalno ngono ku. Lha anak-anakku ketok ora patek cerdas e. Ngono piye? Lho iya. Ya anu menawa nek anakmu kirane kengko ning ndhuwur panggung kok isin. Kadang perlu mental bareng. Perlu mental. Iya. Anu cara nunggak semi nurun karo ke wong seni ning ora disawang wong akeh tenanan. Sinden. Lho. Dadi sinden. Sinden kok tengah diapit karo panjakan gak patok ketok. Lah mergawe kok sinden ya, Dot? Sinden deprok ngene iku lah kena engko gawe omah tembok lur Mas Sam. Iya, tapi ku wesel lho, Dot. Kuwi sore manjingin dhisik. Lha ngono wae rampunge ya ndek niku. Iku nek ora fisike kuat wae wis ra anger bocah ra anger wong iku lho. Iya. Ngapalno gendeng-gendeng Jawa, mongko gendeng-gendeng Jawa iku angel. Gendeng-gede ya. Bocah saiki arang sing iso ya. Iya, cah saiki urung sok mben. Ora masalah. Ora masalah piye? Apa lha nek anakmu gak seneng dadi sinden ya to? Iya. Kok ngerti iso dadi penyanyi dangdut. Penyanyi dangdut. Walah sedina iso nimbal ping 3. Ping 3 kaya gedhe to. Iya walah. Ning yo wae iki perlu mental meneh, Dot. Iya. Lho jenenge penyanyi iku kan diadepi bocah apa bocah nom-nom. Penyanyi dangdut iki ora sak derma ngapalno lagu tok ya. Untuk goyangan barang ya. Oh, kudu pinter joget. Iya, kudu iso megol-megol. Zaman saiki ora ngono wae, ora mung ngikuti jare. Anu. Ini piye kirane anakmu iki mau dadi penyanyi dangdut iya wong pakane seni tradisional lho iya bapake seni ibuke mbiyen jare sinden iya nek kepengin nutukno lakone pakane karo ibune ning seni tradisional ketokno langen beksan tayub dadi joget dadi joget joget iku kaya gedhe neh malah lho aku nek perkara kayane gak mangi do joget Dot tapi ngono mang lho Dot kadang iseng diadepi ora wong mendem barang. Walah langsung. Lho iya adepane karo wong mendem. Mental nek gak kuat. Walah iso ngeblak lundur panggung. Pisan yo ngapalno gendeng gedhe. Gendeng Jawa nek diadepi. Wah sang wangel iku. Anu ya. Mbok menawa iki lho mbok menawa. Kira-kira iso dadi apa anakane seneng dandan. Seneng dandan seneng maca. Kok nyinden wedi nek kesel. Dadi penyanyi. Oh. Mentale rung kuat. Iya. Sinden megah nek ngapalno gendeng-gendeng gedhe. Heeh. Iya to? Iya. Insyaallah. Insyaallah lho, Mat. Heeh. Anakmu sok ben iso dadi begenggek. Dot. Eh, ayo melok aku. Apa? Mlebu pawone Pak Suyamto. Jalukno iwak gedhi. Tak blusukno kono. Kira mbok ben blonyok kowe. Kok nesu wae. Wong gerang kok ndongakno. Ponane kok ora gadeg blas. Lah ke ya padha ae wong anak dikon dadi sinden nek jare kok wegah lek linggih keselen. Ngapalno gendeng-gendeng gedhe, penyanyi moh. Tayub moh. Eh kon dadi apa ya seneng dandan ya iku mlayune kok. Lah begenggek kuwi apa sing dadi germane ya. Tak buacok lambemu. Ya ora apa. Apik wong tuwa ki omong padha karo donga. Lho, temlone ati-ati wong tuwa ki ngomong sak ngomong. Kudu dipikir dhisik, ada anggere jeplak ae lambem. Ya tapi cara iso tenan ya kepenak uripe mok. Ha penak-penak piye? Lah kowe karek daftari ngono ae pokoke dhuwit do teko rek. Apik ngono kok. Oh gawe omah rasa apik-apik, mbok gawekno kok terpal ngono mbok kamar-kamar ngono mesti entuk dhuwit. Ya kok ora bojo mbok dasarno kono. Ah bojoku payu piye bojoku ngene. Iki ra ngono. Apa ora ana gawean liyane? Ya gawean apa wis dandan wis. Kan tukang dandan, tukang macak. Cilikane seneng macak, cilikane seneng dandan. Ah iya tak tebus gawean kabeh ora ana sing gelem. Lho isih ana. Apa? Mlebu salon kan iso. Ah, diamuk tukang son. Lho. Lah kok iso tuh? Salon apa dileboni? Apa entuk? Heh. Kowe iki kok iso? Ora leh dewa salone mbok lebone anak. Ngewangi nang salon niku lho. Ngewangi salon cah wedok malah mbok kon musuki salon apa ya kuat. Lho. Iku lho tunggale salon Marisa. Salon Siva.
ono kula sing dinggo dandan wong. Eh sing anu salon kecantikan. Lah apa tukang rias nganten kok gak gaweane macak? Oh iya. Alah iku kok macak iku yo padha ayo yo. Padha ae kok iso. Ya muga-muga anakmu iso dadi ngono iku. Nah, nek ono dalan kira-kira dalane rejeki iku apa ki sing apik? Heeh. Ya golek sing apik. Aja pasrah. Budidaya. Ya iku kok ngerti ngono. Lah iya kok pe pasah lah aku karo mbakku digawani modal iki ya tak kanggono. Aja ngono. Ono sing apik kok milih sing ora genah iki ngopo? Lah iya nek iso-iso milih ya ya pokoke nek iso gawan elek aja dilakoni. Eh ya ngene, Dot. Padha karo bengi iki pagelaran ketoprak ya iso sing diaturno karo keluarga Trimanggala Budaya. Ceritane iki ya mesti ya ono sing cerita apa apik, ono sing tokoh elek. Ono sing tokoh elek. Ya sing apik ae ayo ditiru, sing apik ae dienggo apa nggone urip ning bebrayan, sing ala didoi sak adoh-adohe. Lah, kaya ngono. Apa jane critane iki mangadot? Eh? Lahire Gudel Marcuet. Kok lahire Gudel Marcuet ki apa? Iki lho, mulo bukane ana Gudel Marcuet. Lahire Kebo Marcuet. Kebo iku nek pendhepuke iku wonge gedhe, anak cilik rak Gudel Marcuet. Wong ngawur tokoh ya aja digenti-genti, engko sing sinaumu ndak bingung. Nek cilik lan Gudel. Cilik Gudel. Gedhe. Gedhe. Kebo. Kebo. Apal apa ora anak-anak kewan? Apal. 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 Anak wedhus apa? Cempe. Iya, jebule ora tenan kowe. Wah, aku iku cah pinter kok. Nek anak macan? Bogor. Iya. Lah nek anak apa pedet anake sapa? Sapi. Pedet anak? Sapi. Lah nek sapi anake sapa? Ya ora ana. Ngono kok jare pinter-pinter kondi. Lah nek apa karo anak-anak aku mbiyen sekolah entuk biji sangko tenan nek. Lah nyatane kok ya ora iso. Iso. Anak kebo apa? Gudel. Lah anak-anak sapi. Pedet. Lah pedet anak sapi, lah anak sapi anake sapa? Sapi. Yo sapi kok anake sapi. Sapi anake mbokem. Ngawur ae mbokmu anak sapi polahe piye nek nglairno? Pelajaran iki ora ana. Ana. Ora ana kok yo. Kowe nek ora percaya takok karo guru basa Jawa. Umume ya iku mang nek gudel anak kebo, cempe anak wedhus, pedet anak sapi gak ana kok sapi anak apa iki gak ana. Ana. Mosok kandhane kok. Oh critane piye? Sapi ngono anake semut ireng. Kowe wong edan. Lho, kowe nek ora percaya takok guru basa Jawa. Lah ngono iki. Lho, aku tau krungu dhewe kok. Unine buku apa Pak guru basa Jawa kaya ngene kok. Piye? Semut ireng anak-anak sapi. Wong beto iku gendhe. Berarti ya sapi iki anake semut ireng. Oh, ngawur. Alah iku kok. Kowe apal kewan tenan. Lho nek aku jelas apal lah. Apal tenan lho ya. Jelas. Kae nek wedhus mangane ya ya kala mangsa iki suket ning sing akeh rambanan. Ngono. Ya. Nek sapi jelas suket dami. Nek pitik ya jagung, ya kadang kala iki gabah. Lah nek kupu karo walang godhong-godhongan. Sing kodho sapa? Aku ngono kok. Ngawur kowe gak tau sekolah. Iki ora percaya takoki Pak Tani ngono kae kadang ra godhonge kedhele, godhong kacang ditekno walang. Duh, kupu karo walang ki mangane sego. Lho ngono. Kowe aja ngawur walang karo kupu mangane kok sego. Mangane sego malah nek ngombe susu kok beda mbek kowe kok lho. Ya jomok kowe. Umok piye nek diomongi kok ora percaya. Awang kowe ora ngombe susu ana walang karo kupu nek ngombene susu mangan sego. Kowe gak percaya. Ra. Kowe jare tau sekolah, ora mbok rungokno kowe keturu kowe berarti. Mosok ana walang mbek kupu nek ngombene susu. Po ame-ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam mimi susu lho. Nasi iki sego. Mau rae. Apa? Padha ae lah nek kucing ki mangane apa? Kucing ya mangane iwak asin greh ngono kae pokoke pindang. Kleru. Kleru. Kok kleru? Kucing ki mangane lontong. Oh bento. Jaman kucing mangane lontong. Kok nek ora percaya. Lontong lah nek gambok iwak asin gak doyan. Ora iso ah. Mosok. Kucing ki mangane lontong. Lah iso. Lho nek aku percaya jajal. Piye? Kucingku telu kabeh lemu-lemu.
sing siji abang sing loro klawu miyong miyong tak pakani lontong iya toh rana dek miyong miyong tak pakani gerasin wah diamuk karo abu guru gue miyong miyong tak culek matamu apa doai ku mau belalang kupu kupu ngombene susu mangane apa sego senengane lagu apa gue ngerti sego ngerti beras panganane bar panen lah beras apa sebabe kok larang yo eh bar panen lagi kok apa sebabe ning beras ki kok larang la lembo duh kira ngerti mulane ngono ki perlu disinaoni ngono ya lho iya apa sebabe senajan to bar panen beras kok regane larang regane kok sih larang apa sebabe anane beras ki regane tetep larang najan to bar panen mergo sing doyan sego iku ora mung wong tok mosok kandhani kok sing biasane dadi pakanan pokoke wong ku ya beras berarti sing doyan ki ya wong tok gak terus mergo sing doyan sego ra wong tok lha apa asu barang ki doyan sego marai mulane beras ki tetep larang asu iya apa sebabnya asu kok doyan sego lho anane asu doyan sego mergo iku mang apa ilate dawa dadi angger ilate dawa doyan sego mosok kandhane ono lho sing ilate dawa sing ora doyan sego ora ono. Ono. Apa ku? Barongan. Barongan. Barongan kae ilate malah dawa kae kok ya ora mangan sego. Oh, lah barongan ilate dawa ning radian sego nek siji. Lah kok siji? Barongan kae kan rambute akeh. Rambute ketel. Heeh. Mula nang rambute akeh iki ilate dawa. Dadi nek rambute akeh ketel, itu yang sego. Sego. Eh, sing kada sapa? Lho. Malah aku diingi, ngerti? Kenapa? Ora duwe rambut ndak se buta kok ya. Malah ngimel mbok mangan tak telung piring. Rambute? Buta. Rambute entek. Terus ora duwe sego? Wah, ora ono. Ono. Ora ono. Lho ora ono. Apa? Malah mbok. Kae ra butak. Lha apa? Brondoli. Lha kan rambute butak malah mangane ngimeli ra karuan kok. Eh, kae kena penyakit kae mbokku, ngawur ae. Penyakit apa? Tipes. Boko ki. Panas banter ngono ku lho. Tipes. Heh? Tipes. Ora tipes. Tipes. Melok seneng dot karo Bapak Suyamto. Kelakon to kasembadan napa sing digayuh? Dikarepno. Ha iku sing dikarepno, nggone ing omah makno putrane. Ya disekseni para disekseni para sanak dulur. Sanak kadang sing padha rawuh, muga-muga waes iso mbangun bebrayan jumbuh sing dikarepno karo Bapak Suyamto. Amin. Iso dadi nganti rukun temekane kaken kaken lan nene-nene. Muga-muga mergo pancine wis tengah wengi kliwat ya to, jare donga sing mustajab iki donga sing tengah wengi utawa sepertelone bengi sing pungkasan. Muga-muga donga kabul. Wis muga-muga wae to. Diweling to dituturi nganggo gendhing to irama. Ngono ya. No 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 no. Pawelingku aja nganti lali iki welinge Pak Suyanto karo putrane lho kowe meneng-meneng suaramu ya apik gemblongkok ngono kok ah terus lho kok ra gelem melok babat tebu eh iya ayo alung becak ya mas suara kok dienggo babat tebung becak mas ya. Lho, kancane ki akeh nek ana sing gendhingan gak krasa keseling. Eh, ngono ya. Iya. Aku melok babat tebu. Sesuk iya aku melok. Melok tenan lho ya. Aku babat tebu. Sing pinggir kae kan gedhe. Apa yang babat sitok tak lincipi. Mbok pileh. Mbok lincipi. Tak lincipi. Mbok nggo apa? Nyolok matam. Oh, iso. Bosok atimu. Iki pituture Pak Suyamto, aku mangkon ngandani karo putrane. Pawelingku aja nganti lali.
nggon nira mbangun bale wisma. Mun iku teng pengen arep karo nek mudeng apa karepe lho asik. Ben gelem sinau. Ben sing diapalno ben ora satu hati tok ae. Kala-kala gending Jawa bareng. Burunya cinta, isyarat cinta, sambalah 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 do. Ngono toh ae benora ya. Ato truntut sakarone bisa ato truntut sakarone. Ben ketok rukune. Iya. Aduh ing tukar padu aja seneng tukar padu jenenge wong omah-omah nek ana perkara ya dirembuk tansah eling sabaring ati ya sing sabar sok-sok nek dadi wong lanang ngono ya iya ibarate wong lanang kaya segara iya iya segara kae nduk apa ya banyu kali ya mlebu banyu bengawan ya mlebu ya nduk bener kowe ya banyu rawa ya mlebu ning iso ngadai ya nduk ya nek ngono tak gugune omong amyong kuat nompo pacoban ya kuat nompo pacoban ibarate wong mlaku kae ya ana sandungane ra bedane wong omah-omah iku panyu wonku migunani ing sasama uga ing jroning bebrayan iki hayu hayu pinang yo iso sabar ora gampang mutung tansah rukun insya Allah hayu hayu pinang yo tegese apa kang digayuh bisa kasembadan lho iya ngono ya ta mbok tiba mbok tibakno sing mayar-mayar ayo gending Jawa tibane senajan tora mitra kaya rembulan lumaku amadangi wanci dalu kaya tumetes ing banyu ngademake rasane ngatiku dompetku dadi suling sliramu tak simpen ana kamarku liya waktu
bakale ketemu. Kurang sithik terpluk ngono. Sing jumput sapa? Lah ya kowe ambek aku kabeh sapa lho. Liya dina bakale ketemu iku ya pengarep-arepe awak dhewe, Dot. Mula didongakne wong tani desa Jombok kene lancar kabeh. Panane muga-muga dadi ben liya dina iso ketemu meneh. Kaya ngono ya, Mat. Wancene sing nanggap ketoprak iki ya wong biasane among tani, arep panene dadi ya gelem nanggap ketoprak. Heeh, nyatane tanggaku akeh juragan nek digawe kon nanggap ketoprak jare sambat malah. Lah, orang gawe wong nek nanggap ketoprak, kudu karo nekakno rampok. Wong edan karo rampok. Lah iya, sing nanggap sing akeh ora among tani. Heeh, tanggamu iki banget asline kok. Lho kenapa? Aja nek kon digawe nanggap ketoprak, guys, desa ampung go mulih neh kok ya. Tapi nek kon delok iki seneng. Kon delok rame. Kon nanggap dhewe demoh gonggonku. Mergo wegaupene mang yo. Ning alhamdulillah senajan kene iki suwe ra nek ketoprak nek kadang kala iki ana. Tegese iki dikersakno. Kaya ngono. Budaya Jawa iki ra sembarangan, Dot. Itu kabeh pisanan iki sing diarani para wali awak dhewe mung trimo nerusno. Kaya ngono. Lho iya, padane gamelan barang iki lho, Dot. Iki mbiyen sapa? Para wali
Isaran iki para wali nggo ngiyarno agama Islam. Masa pokoke kok dunung. Lho, kawitane iki wong Jawa iki rak wis duwe ageman, wis duwe keyakinan, ya to. Lagi para wali mudhun ning tanah Pulau Jawa piye carane gampang gone ngiyarno agama Islam. Mula gawe gamelan. Nah, gawe piranti gamelan supaya gampang mlebune. Ngono. Ya to. Iya. Dot. Lho kae sapa, Dot? Endi to? Celingak, celingu. Lho kidul kae sapa kowe? Punamu dhewe. Ya sane cah nem nak gelem arek wong tuwa mesti ana karepe. Biasane. Ora beda kaya kowe barang niku. Ya anakku barang iku. Iya. Angger ketoke merak-merek pindak-mindik karo wong tuwa iki mesti ana karepe. Ya kaya kowe ya padha ae anak ra nurun. Lah kowe angger sregelan pamane biasane sampe dol sawah kok ya. Sawah apa? Aku wis dibagi. Karo marang tuwa. Sawah. Sawah kincongan kae lho. Karo awer kae pojokan. Iya. Karo jumbleng. Iya. Ya wis ya. Wae sukete metu terus. Panene ora tau. Ya. Hah. Oh, sing ngerti karepe wong ya sapa nek ora blokor ora gelem kandha. Ayo. Oh, nek jarene jerone kedung kae iso dijajake. Nek jerone atine menungso iki angel. Ah nek ora gelem kandha sapa sing ngerti nduwe karep apa anu kowe. Oke jane nduwe karep apa nek kirane ora mati ya mbok bloko ae. Ah. Ya. Mesine iki kelingan. Rikala watara rong dino sepukur aku ditinggali dene bopo ajar pamrih. Dur, kelingan opo ora? Rong dino sing kepungkur kae. Oh, iya. Heeh, pas kae kae nganggo tambi putih kae to. Aku nganggo tambi putih. Iya. Jaret putih. Terus nganggo tali telu. Mayit apa piye kok iso? Jare putih kaya ora putih. Jare kena parang rusak kae. Jare parang rusak. Semono terane aku entuk dawuh saka penjare bapa guru ajar pamrih. Iya. Ikang supaya aku ngupati. Wujude pedang supaya ana bodho sikile. Ya terus kanggone apa le? Kanggo pirantiku. Gonku kepen gayuh. Besok aku pengen dadi wong sing mukti ngawi bumi. Lha apa ya wis mbok lakoni dawuhe karo bapa pamanggil mau? Ya guru. Guru apa? Apa kowe tau krungu? Papane godho kuning karo pedang Sokoro iki nang ngendi? Ora tau krungu ora. Pedang apa iki mau? Pedang Sukoyono. Sukoyono karo godho wesi kuning. Tau ku. Apa kowe tau weruh wujude godho wesi kuning? Apa weruh jenenge iki krungu iki? Aku iki ana godho iki ana mbonku. Kuwi duwe godho. Duwe. Wesi kuning. Ora, wesi kuning. Duh, lah terus. Raja kenyal-kenyal piye ngono lho? Wong gadamu kae beda kok. Gagang tok kok. Tinggalane bapak. Ya klebu gaman-gaman teh sing mau makai kok ya. Rupane kuning apa ora? Ora. Korek lorek. Awal ora tak rumat e. Kesine. Dadi dotek yengen lho. Aku lagi krungu iki mosok ana godho kok lorek-lorek. Ha iki dangane lorek-lorek. Kadang apa iki? Ora tak rumat ngono lho. Neng kowe ndek kapitayan mbok menawa antare godho mesti kuning nang pedang kaya ono tembungan yen to ono kukuse mesti ono bunga.
mula kedar beka pitayan ing jagat gumlar iki mesti ana wujude pedang saka ana godo sepuluh ngono ngapain ini kapitayan ngono jenis pokoknya wong telu itu gugelem apa itu budidaya karo dene bapak ajar pamengger kok sampai dawuh sing kaya ngono mesti ana wujude ngono ya kalau ada yang tau kerumuh kula kanthi kuwi lek kemet apa dene kemodot iya iya tak jaluk aja kagetan siramu melu karo aku ayo nyang di papan dulu pedang sukono kudu sira.